Duk ngono, Mbak, sing rontok akeh ra, Mbak. Banyak banyak masak menembane kok ora yo cukup. Sayang, Mbak, sayang. Sayang, Mbak. Jalan memang gitu, Pak. Oh, ngaten. Betul ngene, betul. Biasane ngono. Ngono ora kan. Idoyo iki tekanane. Sing akeh rambah nyedhi aja kaya nyedhi jangan. Suar. Nah, main bareng Mbak Roto, Mbak. Ayo sampe pitu, Mbak. Soale kok semur pitu, Pak. Ana pitu. Seane kok. Sayang, Mbak. Pitu lho, Mbak. Kok sayang? Oh, pon. Oh, ya lucu tuh kan foto barang watae. Terus entek. Oke, Mbak. Jenenge sapa, Mas? Kang Putu. Duko, mboten kenal. Mboten kenal ae. Lha ana mawe. Sayang, Mbak. Sayang. Kerja seteng, Mbak. Ya enak mau bukan yang kiri. Beda ego Mbak. Tung. Kita.
Ora yo apa-apa.